Mepe pitik iki nek ora karo ngetas. Arene cemilane kok kayake ora pantes. Kurang gagah. Pirang gagah. Ora karo ngeteh karo terus ndek ya. Iya, sama-sama. Iya apa iki? Roti. Bilangnya kayak aku di tangan keluarga. Coba teh. Nah, Apa? wah, mama mang loro. Mangan ya mang loro iki. Aku mesti mau sisani. Sisa suami itu lebih mulia daripada mata ayam. Ya mesti. Sama kalau mangan sisane pitik. Kekeke lho mabuk. Ya. Acaramu bar iki ngendi? Kabar pitik. Kira-kira. Kira-kira kabar pitik aja set to, Pak. Beh, bendina mangga dolanan pitik. Ya, itu lho. Dipangan. Ya, betul. Ngawuten kuwi. Ora gila aku bekas. Coklat. Tak dilatih di Pak.